Tanpa kamardikan awake dhewe ora bakal mangan wareg nyandang utuh kaya saiki iki. Nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wilujeng dalu Mas Gareng. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng dalu Mas Bayu. Tuku cireng ning Boyolali Mas Gareng banyak rezeki. Nggih. Tuku cireng ning Kutha Solo Mas Gareng panjang yuswa. Tuku tahu sing dodol minggat Mas Bayu mugi sehat. Arep sehat dadak minggat sik. Lah minggat iki golek pangupa jiwa ben sehat. Menyang Solo gawe sumur. Nggih. Pak Dipo panjang umur. Lah piye Mas? Kula niku yen ora kleru tak hitung kula suwan rene iki wis ping 3 iki yae, wis ping 3 niki yen ora. Ping 3 ning loro nyang 3 niki kok 6 tahun nih. Lah iya, nek lumrahe kondisi normal gitu Mas. Acara ngeten iki dientenke 2 tahun sekali. Mergo keterak corona dadi molor. Leres. Ning nggih mboten napa-napa tetep kudu disyukuri. Ya pancen ngoten bareng aku suwan rene aku wis pangling kantore anyar. Kuwi mbiyen aku suwan rene urung dadi. Rin bali desa Cepoko niki. Cepogo. Ah, ora ngerti sejarah sampean iki. Lah pripun? Biyen jenenge Cepoko gandeng kene iki nggone pengrajin tembaga dadi Cepogo. Oh, ngaten. Kuwi kira-kira. Oh iya. Heeh. Niku suwan rene biyen durung dadi ngoten iki. Dereng dadi ngeten iki. Nggih. Lan seneng kula melih Mas Gareng. Napa Mas? Kula suwan wonten mriki, bagian pamirsa penonton ngarep kuwi malah sing ngisi para ibu-ibu kabeh. Tepuk tangan kagem warga Cepogo lho, kaya ngono sayuke. Aku bareng sing nonton ibu-ibu ngarep nganggo jilbab kabeh iki ora iki dudu wayang kulit iki pengajian iki. Lah niki ngeten Mas Gareng. Pripun Mas? Piyayi mriki niki mayoritas agamane Islam ning tresna karo budayane dhewe. Nggih, gitu arepa mirsani wayang pengajian ya to. Agemane ya ngono kuwi saben dinane ya kaya ngoten niku. Berarti piyayi mriki pun mudeng 3 unsur. Pendidikan 3 unsur apa wae? Agama lan budaya. Pendidikan, agama dan budaya. Dengan pendidikan semuanya mudah, dengan agama semuanya menjadi berkah, dengan budaya semuanya menjadi indah. Amin. Dadi nyawiji dadi siji ngeten niku pun wah niki pun mboten mawas iki wong liya sedulur kabeh Mas. Oh ngoten ya Mas. Pun kula bola-bali pun matur bilih dimanapun desa kalau masih ada bersih desa berarti menandakan penduduknya masyarakatnya masih rukun. Saestu tenan. Piyayi mriki rukun. Wis ben kabeh-kabeh padha gegeran piyayi kene iki rukun lho. Kudune sing ana dhuwur kono mirsanana piyayi Cepogo kene iki lho. Ayem tentrem nikmat ngupangan rukun wis ora cerah lho. Kabeh apa niku mong kinemong samat sinamadan daya dinayan. Merga piyayi mriki niku kebak ing tata krama. Terus yen nonton ngeten niki teng ati adem nggih Mas. Oh diaturi. Iki ora mung atine tok awakku bareng ya kademen iki. Wong jenenge aku ki angger sirian nang jane sirian gandeng ngupaya boga ngupaya rezeki ya tetep lakoni. Leres. Saya seneng melih
dalu niki anggenipun awake dhewe sowan mriki to Mas Gareng. Nggih, Mas. Sing ora iso mirsani ana lokasi, iso mirsani lumantar Hana Caraka TV. Niki dipun liput live streaming Hana Caraka TV. Tepuk tangan untuk Hana Caraka TV. Nah, Hana Caraka TV niku TV Jawa Mas Gareng. Sing isine ngrembakake budaya Jawa ing tanah Jawa Tengah mriki. Betul, mulai wayang wong, wayang kulit lah. Sing jenenge kabudayan kuwi ora mung nggon wayang, sandang menganggo ya budaya, munamuni ya budaya, tingkah laku ya budaya. Kalebu gen sosial masyarakat niku nggih budayane wong Indonesia. Leres. Mula gandeng panjenengan saiki wis sowan rene aku tak tekon. Nggih. Mang jlentrehke arti cepaga. Wis. Ayo. Iki mergo le menerjemahkan ki ya ning gone utawa jeneng iki cepaga ya gone kene. Heeh. Ki resikone gedhe nganti kleru. Nggih no. Ya resikone gedhe iki lak ana tembunge Jawa jerbasuki mawa biaya to, Mas. Lah terus maksude. Lah kowe ngongkon aku ki apa upahe? Lho, ayo mesti kok ning bebungah to ya. Oke. Aja anu semelang. Kula wau ya, Mas. Kula ki durung nganti ndodho kothake aku wis diparingi tali asih saka Pak Dipa. Apa? Kerajinan tembaga diwujudke kayon. Loh, wujude gunungan. Lah iki ora adil no. Lah kok ora adil piye? Pak Kades Pak Diponegoro ki. Kok Diponegoro piye to? Sapa jenenge? Ya Pak Dipa kok Diponegoro. Pak Dipa gawe gareng. Pak Dipa Mawardi. Ah, Pak Dipa marang ndamel gareng king tembaga lagi saged to. Nggih, sok bakal digawe monumen. Aku wis modar no kuwi. Ya ora. Biasane sing gawe monumen ki wis mati Mboten. Nggih, ayo. Cepaga per huruf ki, Mas. Cepaga per huruf. Oh, wong pinter kok. Ya, ayo. C. Ceria suasanane bengi iki. Betul. Terus E. Ewadene keperluane bersih desa lan mengeti kamardikan RI. Terus P. Pak Kades lan masyarakat sepakat kudu gelar kesenian. Nggih. Terus O. Ora liya wayang kulit. Nggih. Terus G. Golong gilik Pak Kades lan masyarakat milih dalam Ki Bayu Aji. Terus terakhir O. Ora keri gareng saka Semarang. Alah. Deh jan. Iki kudu dikenake gareng saka Semarang mergo Boyolali iki ana garenge. Iya. Saiki gareng iki pirang-pirang kok, Mas? Nggih. Ngogrok-ngogrok ngisor kalen iki metu garenge. Mangsamu tikus apa piye? Ora saking okehe wong napa sing seneng kalih panjenengan. Ya seneng-seneng ning ora gareng kok sapa pinggir kali, ngisor kali. Wong-wong iki mensyukuri tenan lho iki. Nggih. Iki kok acarane loro iki rugi lho awake dhewe iki. Lah kok rugi piye? Lho kudune iki bersih desa dhewe 17-an dhewe. Lah kok iki dadi siji iki rugi iki. Ayo kok ke anajang nek ngeten iki rak malah didadekke siji malah ora repot. Ketok rukune. Tur ya tetep kudu disyukuri. Nggih. Niku wau cepaga saiki aku tak tekon dukuhe tumang. Ayo, artine apa? Tumang. Nggih. Tumang. Ya. Ayo. Tumang duwe nggih. Nggih. Ayo per huruf apa suku kata? Per huruf bae, Mas. Oh, per huruf. Aja marake. Tumang. Ya. Tumang. T. Per suku kata. Lah iya. Kok T? Dasare per huruf. Ora per suku kata. Ya. Tumang apa tu? Tu. Ayo apa TU. Ayo. Oh, nggih. Lah iki. Piye? Kosek nganggo mikir. Piyai kene iki mesti piyai wareg kabeh Mas Gareng. Tu ki tunggal karep antarane Pak Kades lan masyarakat bengi iki kudu gelar wayang kulit. Amin. Terus manggone ana ing bali desa kene. Ya. Bener. Iki. Iya ya aku. Aja meneh kok jeneng papan, jenenge Pak. Sapa? Ayo Pak Kades. Ayo. Jlentrehke nek nganti iso ya slamet uripe, nek ora iso dikroyok wong semene iki.
Mending ora weh. Kok ora piye to ya kudu no. Ayo nyawa kok kowe. Ayo Dang. Ayo Pak Kades, Pak Dipo Mawardi. Ayo. Iki aku ki. Ayo no. Bismillahirrahmanirrahim. Nyuwun pangestu kowe Pak Kades. Dang. Dipilih karena memang pantas untuk dipilih. Nggih. Bener. Posisi beliau sekarang sebagai kades ini. Nggih. Terus mapane utawa domisili ya ning desa kene. Lho, mergo yen Semarang ki lurahku yo omahe adoh dadi ora urusan desane maju apa ora urusan. Mau sing ideal yo ngene, mapane ning desa kene. Terus wareg pengalaman wis 2 periode. Oh nggih. Lagi 2, urung 3. Mula dine apa? Dipilih lagi untuk 3 periode beliau siap. Amin. Muga Gusti ngijabah ya Allahumma. Amin. Ngene kok ora digaweke gareng kok tembaga iki. Nggih, sesuk sampean dilebokke citakan sik, dadekke gareng tembaga. Ayo ajur no. Lah wong nyatane nek gunungan ya dicitak dhisik kok ya. Ayo wong ning ya ora iki mung nganu nggo ngerkaketake paseduluran. Nggih, bener. Sing bak wae nderek syukur. Amin. Sini masih ada bersih desa. Nggih. Apa ki sing diarani pengetan 17-an. 17-an. Ah iki Mas aku duwe panemu anyar. Napa Mas? Setiap 17-an mesti ana tulisan Dirgahayu. Nggih. Dirgahayu. Tegese Dirgahayu ki apa? Napa Mas arti dari Dirgahayu? Dir kuwi saka tembung direksa. Nggih, tegese diopeni. Diopeni dijaga. Nggih. Terus ha iki garapen dibangun sawise dijaga digarap kuwi dibangun. Nggih. Terus hayem tentrem suasanane sing dikarepke karepen ayem-ayem tentrem. Nah niku nggih. Terus yuwana lestari sak lami-laminya negara kita Indonesia. Leres. Dadi yen kowe kepengin ayem gitu, lestari negarane dhewe niku napa Kuncara Anjaying Bawana ya kudu diopeni kamardikan iki. Nggih dibangun diopeni. Ayo sayuk rukun. Nggih, leres. Ngoten. Mula gandeng niki ujube bersih desa. Kula tak nyuwun lancaran bersih desa sik, Mas. Lancaran bersih desa. Sadurunge kula ngaturke lagu sing werna-werna. Nggih. Mas Gareng kula tak nyeraya kalih Mas Dedi Sugiartanto supados ambawani mengke dawah lancaran bersih desa. Nggih. Monggo. Ayo. Sawengi ra nyambut gawe kok. Ya nyambut gawe to. Wong lupa. Ayo Mas Dedi, Monggo. Apa niku Ano, ayo. Dadi kewajiban baku. Ayo. Bersih desa Anoneno mureh adoh suker sakit. Yuk. Glia mandang karya. Mas. Ayo bersih
kasih dateng pemerintah terkait para pincam yang rawuh para warga ingkang sampun kepareng mendukung acara dalu menika gitu. Tuwin menika ugi nderek ngregengaken para kadang-kadang saking Sida Muncul Mas Gareng. Nggih, leres. Ingkang sampun mbikak stan wonten sakngajenging pagelaran kala wau. Oke. Dados menika ngene ngeten Mas Gareng. Pripun? Sing jenenge kabudayan niku kawat memean saupamane disampiri apa wae kena, waton sampiran kuwi mau positif. Nggih. Dan untuk kepentingan semua masyarakat. Nggih. Gitu. Lan niki ya matur nuwun melih diliput saka Hanacaraka TV. Ya aja lali nggih ta para-para sing mirsani yen butuh kerajinan tembaga utawa kuningan ya tindak rene enten Cepaga mriki wonten Dukuh Tumang. Niki pusat pengrajin tembaga. Iki aku sebagai ucapan terima kasih kepada Sida Muncul yang telah mendukung acara ini, maka saya terjemahkan Sida Muncul. Apakah arti dari Sida Muncul? Siki siap memberi solusi sehat kepada masyarakat. Betul. Terus dodole ning dinggon ana mula gampang dijangkau masyarakat. Leres. Terus mundak umur, mundak akeh produk sing digawe. Nggih, terakhir culno penyakitmu kanthi ngombe Sida Muncul. Amin. Ingkang kula aturaken ya Mas, jamu komplit tolak angin. Kala wau untuk masuk angin, meriang, pusing dan kembung. Jamu komplit Kuku Bima niku meredakan sakit otot pinggang dan meningkatkan stamina. Kaping 3 jamu komplit Pegelinu niku kanggo kesel, pegelinu lan nyeri otot. Jamu komplit Sida Muncul, komplit isinya, komplit pilihannya, rasanya enak tenan. Kuwi ora mung dadi nggon napa niku moto wae, ning pancen dirasake ya pancen napa padha karo tulisane nek enak ya enak. Iki wae tak buktekke iki mau. Nggih, leres. Aku ngombe jamu Pak Kades kepengin. Lah pripun ta? Ya kabeh-kabeh kepengin ngrasake khasiat. Nggih. Aku mulak nganu to. Pripun? Menerjemahkan apa-apa. Nggih. Iki aku arep nerjemahke Kades kuwi apa? Oh nggih. Apakah arti dari Kades? Supaya sok yen pemilihan ora kleru. Kula garis bawahi nggih. Walaupun ada yang menarik, jangan sampai tertarik. Oh ngaten. Nah, niki. Nggih. Carilah nanti Kades yang baik, jangan yang menarik. Leres. Karena yang menarik belum tentu baik. Nggih. Mula kriteria Kades nggih kudu kaya Kades niku. Per huruf apa per suku kata? Per huruf. Kades K. Karakternya harus bagus. Terus A. Akalnya harus pintar. Terus D. Dedikasinya harus tinggi. Terus E. Ekonominya harus mapan. Terakhir S. Spiritualnya harus tebal. Nggih. Niku yen iso milih niku niki pun tememplek teng Pak Dipo niki. Leres. Mergo nek imane kuwi ora tebal niku gampang miyur, gampang dimingi-mingi. Leres, Mas. Mongko Kades niku sopir saupamane nek nganti sopire kleru, engko sing numpak ya ting blasur, gitu. Mila dalu niki ya alhamdulillah niki awit saka prakarsane Pak Kades piyai kene ayem tentrem, sehat kabeh. Muga-muga mengko bubar wayangan piyai kene pinaringana sehat walafiat, tinebihna ing durga sengkala, cinaketna ing bagya mulya Allahumma. Amin ya rabbal alamin. Mas Gareng, gandeng Pak Kades nuli nresnani kula ki lahir batin. Nyatane kula nu ditimbali wis ping 3 iki. Lah keparing pun. Wiwit saka ning lapangan terus ning kantor desa jaman durung dadi nganti saiki wis dadi. Terus dasare warga kene ya napa niku tresnane kalih kula sak kanca aku diparingi tali asih wujude kayon digawe saka tembaga. Lah niki sakniki kula tak ngaturi tali asih kagem Pak Kades. Gandeng Pak Kades niku piyai niku dadi pamong. Pamong sing becik ora butuh diladeni masyarakat. Pamong sing becik ngladeni sing dadi kebutuhaning masyarakat. Mila kula arep ngaturi kenang-kenangan Sang Pamong Agung Ki Lurah Semar Badranaya. Pak Kades tak aturi pinarak wonten pepanggungan niki kula arep ngaturke tali asih kagem panjenengan. Metaran-metaran.
menika namung tali asih saking kula tuwin para kadang-kadang abdi. Awit panjenengan resnani kula sak kanca mboten waleh-waleh ngantos rambah kaping 3. Lah niki gandeng panjenengan kuwi ora adoh karo Ki Lurah Semar Badrana ya nggone dados pamong niku ujupe nandur lelabuhan dhateng masyarakat. Menika sampun trep nggih Kiai Semar nggih panjenengan menika dados iki kula aturi kagem panjenengan. Alhamdulillah. Selamat Bapak. Aduh. Matur nuwun sanget Mas Bayu. Nggih, mugi pandonga panjenengan saestu kula saged niru pamomongipun para Pandhawa menika. amin. Amin. Matur nuwun sanget. Matur nuwun. Tepuk tangan untuk Pak Kades. Matur nuwun Pak Kades. Mentaram. Aku ya ora gelem kalah karo kowe. Piye? Gandeng aku ki iso joget terutama dangdut enak ki mergo ditabuhi karo pengendang jaipong. Heeh, terus? Mula aku arep ngekeki tali asih kenang-kenangan karo pengendang wayang. Apa? Wis, nyole tampanono le iki. Wis ta. Wong kuwi wayang arep kaya ana ning baku lho wayang. Ya baku lah ya mangane tangane dhewe. Iki nggo pengeling-eling dheweke aja sok kemaki sok ben kowe ya dipocok ngono ya. Wah, Wedi bocahe wedi. kok gak dia kok dikotheki kancane. Jan iki ketok akrabe Oh, nggih. antarane panjenenganmu karo panjenengane Pak Kades. Lah wong saestu kok Mas. Kula niku antarane kula Pak Kades kalih warga napa niku Cepogo kalih keluarga besar Sido Muncul niku pancen wis akrab nggih ta. Nyatanipun Pak Kades perintah karo panitia golekne papan sing kepenak dienggo buka stan Sido Muncul. Alhamdulillah ana 2 tenda buka lho. Wah, Gitu. Terus survei rene ya ditampa kanthi becik. Ana Caraka TV nggih ngliput lan sanes-sanesipun Juve Budaya nggih. Gitu Cah Sragen. Oh iki sponsore ora mung Sido Muncul tok lho, ana sabun cuci, ana rokok. Endi? Kae Ngawur kuwi dodol. betul kok. Kuwi bedina ya ditemplekke kono kuwi. Oh, toko ta kuwi. Tak kira sponsor. Iki toko nggih. Nggih, matur nuwun. Aku tak nyuwun tulung Mbak Suci, Mbak Dita, Nduk Ayu karo Mbak Fahmi. Oh, anu sik Dini sing guru nggih. Berempat jumeneng rene ning kiwa kotak nyedaki Mas Gareng. Monggo ayo mentaram. Ketan Bali ana apa sejane kowe Asik sayur. saking Pak Martono Bojonegoro menika ugi monitor. Nggih. Sedaya sami monitor lumantar live streaming. Nggih. Mugi saged kangge jampi saya. Mas Gareng, Nun, tak kenal maka tak nikah. tak sayang. Disayang tok ora dinikah ya kecut. Ya ditepungke sik mboko siji. Kok kene ya? Nggih, urut saking mriku. Iki sing jlirit kok cagak gendera iki sapa iki? Jenengmu sapa, Nduk Cahayu? Nggih Wilujeng Dalu, Pak De. Wilujeng Dalu, Nduk. Dipun tepangaken. Iya. Kula Dita Intawati. Dita Intanwati. Inta. Ya aku ora budhek. Lah mau nganggo N kok. Ya Intawati. Nah, nggih. Wah, omahmu ngendi, Nduk? Aslinipun saking Banyuwangi. Mbak, ngendi? Banyuwangi. Oh, ya wis. Lah pripun to? Kok ya wis iki ngapa? Banyuwangi kok, Mas. Lah ngapa? Sangar kon. Kok sangar apane? Sangar budayane. Oh. Ora perlu tak takoni werna-werna. Apa aku arep omong, aku ora omong dukun santet.
Lelek jenengan ngersake mboten napa-napa lho. Gelem mo Mas, dienggo pengalaman durung tak disantet to. Gelem mo. Kok sik to? Pengalaman kok disantet lho. Pisane di gratis pun. Lho, kok Kok lek saja penak ya pindho ra apa-apa. santet kok penak. Oh, gratisan ning jero santet dileboni radio terus penyiare metu. Ya ora ta. Mbak Dita Intawati saking Banyuwangi. Nggih, matur nuwun ya, Mbak. Nggih. Ayo candhakipun. Wah, lagi mempur iki. Kaya Bu Gareng. Nggih ta? Oh, wong ini iki cocok. Jenengmu sapa? Jenengmu sapa? Napa? Oh, budek. Ora, mbok menawa sampean ora cetha sing takon. Jenengmu sapa? Kula. Heeh. Jeneng kula. Heeh. Heeh. Suci. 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 Nggih. Komplite. Suci Ovita Dewi. Suci Ovita Dewi. Nggih. Kelahiran Oktober kowe mesti. Nggih. Mergo Ovita iki mesti kelahiran Oktober. Nggih. Anu nuwun sewu, aslimu endi? Kula saking Tulungagung, Jawa Timur, De. Banyuwangi, Tulungagung. Weton Jawa Timur kabeh. Nggih. Nek Mbak Dita mau S1, nek Mbak Suci niki S2. Lho. Iya, magister seni. Lulusan ngendi to ki, Doan? Isi Surakarta Hadiningrat. Oh, kono isi aku kopong. Mboten. Apa? Nggih mboten to. Aku isi ya. Nggih, nah. Kaya tau ngerti isiku. Isi telek. Ya. Menyek. Nggih, Mbak Suci. Nggih, nyuwun sewu gentosan. Ayo. Dian. Ki go polisa iki. Apa ta? Bathuke ombo. Niku jenenge wong sing pinter. Oh, ngono ya? Iya. Mertandake nek pinter ya to. Iya. Mergo bathuke jembar. Iya. Kirane luas. Pinter kok gogrok aku ya ora ngerti. Anu jenengmu sapa Cahyu? Nggih, Pak Dekarek, nggih ta? Derek tepang nggih sedaya kemawon prakadang nami kula Diayu Kusemaning Tyas. Ciwalakaji kok belok. Sajake rada sentet iki. Kok sentet piye to? Lah iki takoni jawaban jenenge samono dawane aku kok blok bareng. Lah wong iki bendana jenenge sapa, Nduk? Diah Ayu Kusemaning Tyas. Ciwalakaji kok belok. Kok dadi jenengmu nganggo ditarik bareng. Nggih. Oh ya wong iki bendana Ciliwanci Lelena Ginawa mati. Leres. Kuwi paringane bapakmu ya. Ciwalakaci mo lho. Nggih. Mbokmu kokok blok. Malah mulek. Oh, ora candi to kowe candi. Kula asli dari Kota Madiun. Madiun Jawa Timur. Jawa Timur. Ning saiki wis sekolah ning UNS Surakarta Hadiningrat. Wes opo? Lagi kuliah ning kono. Nah, ne ya welingku tetep derekke Mas Bayu ning wektu sekolah ya sekolah. Siap, Pak. Betul. Aja bengi wayangan terus awan turu ngiler aja. Mboten, Pak Dri. Ya, Nggih. muga-muga ndang dadi sarjana. Amin ya Allah, Amin. pangestunipun. Nggih. Ayo sing terakhir sapa Mas Gareng? Wah, iki go sarapan enak iki. Selamat pagi Pak Dekareng. Oh, ya kurang sak sendok iki. Lah apa ta? Urung ditakoni ya wis nyetet-nyetet iki. Ora ya ora apa-apa jenenge grapyak ya. Nggih. Jenengmu sapa? Perkenalkan, Ah. nama saya Dini Wayu Indah Lestari. Harum sepanjang hari. Ihi. Jamu dienggo kentir enek ora ta kira-kira? Anu takon, Mak, sing sida muncul, Mak. Pripun, Mbah? Jamu sing Mbah Kung. Mbahmu kuwi. Aja Mbah Kung. Pripun? Om, apa Pak D? Pak D. Pak D. Bakung. Pak D kurang tuwek iki. Oh, Kurang tuwek. Lho pancen dinomke saiki akeh kok kendaraan dinomke kok. Wong kok seneng ora Dini kowe bocah ndi to, Nduk saya? Kula saking Nganjuk. Lho kok sidenmu wong Jawa Timur kabeh, Mas? Ayo delalah. Lah kok iso tekan kene? Aku kuliah, ya mbake kuliah ning UNS saiki wis dadi guru ning SMA Batik Surakarta. Alhamdulillah. Inilah niki mila Bapak Ibu sering kula
sebat titelipun supados sami ngersa seniman seniwati sakmenika mboten saged dipun pandang sebelah mata karena mayoritas S1. Amin. Pengrawit niki nggih mayoritas S1 nika nganti S pungpung. Nika dosen Pak De. Ae sing ngegongke S pungpung. Pak De. Kaes doger kae. Nika dosen Mas Teki. Oh, kae Sing ngiter kae dosen. dosen. Nggih, sing nggunang penerus niku guru pedalangan SMKI Surakarta Hadi. Niku sing nyaron niku maklar. Yo ora kok. Maklar ke ilmu ngono lho. Oh ngerti iya, ilmu. sing demung ki makelar jagung. Ayo, ayo. Oh tadi boten saged dipun pandang sebelah mata Nggih. karena seniman seniwati sekarang sudah berpendidikan tinggi. Betul. Ayo saiki tak anu wonten sing ngersake pepiling engko dibawani. Nggih, monggo. Mbak Dita, Mbak Suci, Mbak Ayu karo Mbak Dini. Ayo diaturke sik dibawani. Monggo. Dita, kowe bawa pepiling apal apa ora? Apal Pak Bayu. Yen kowe apal entuk jatah 50. Yo. Alhamdulillah. Suci apal apa ora? Apal Pak Bayu. Entuk jatah 50. Alhamdulillah. Ayu, apal? Apal Pak Bayu. Yo, jatah 50. Ayo. Ayu, anu si Dini apal? Apal. Oh, kene jatah 50. Oke. Mas Gareng apal apa ora? Apal. Ayo coba sik. Eh, Jajal sik. Apal tenan ora? Kowe nek ora apal aku pekewo. aku padha lanange kok dadak dicoba. Suarane iki lho apa? Suarane apa? Kok nyoba lanang kok. Mau kene ora dicoba lho, langsung nglung. Ya wong dudu mau krime kok dicoba. Ayo. Ayo, ning tengah no, ning tengah no. Mriki lho, Dek. Nah, wis. Nah. Ibu-ibu lenggah ning ngono mburine. Oh, nggih. Anu jengkenge mburi. Nah, Nggih, ngono nggih. Ya semua wong tuwek ya sing hati-hati. Yo, saiki diaturke. Kaya guru taman kanak-kanak ya. Monggo, niki kula aturke ibu-ibu sing kepareng lenggah wonten ngajengan, bapak-bapak sing momong lenggah ning nggon tengen panggung. Nggih. Oh, waduh, jan lesehan kok penak tenan ya, Mas. Nggih, niki sing diarani sing nonton nikmat, sing ditonton nggih nikmat. Ah iya, aku tak ngrungokke suarane Mas Gareng sing nikmat. Ya. Ya, bawane. Abote golek 50.000 lho, Pak. Ya aja ngersula to. Ayo. Kabeh iki kudu diketokke kabisane. Heeh. Piyayi mriki niku piyayi sing ngerti kabudayan kabeh, Mas Gareng. Nggih, kula pun ngerti. Ayo no. Kene iki basa wayang seneng, kelenengan seneng, campur sari ya maju. Cocok kabeh. Cocok. Ya ta, hadroh ya. Alah resah. Kok nesu iki lho. Kowe iki ora kesel to lambene omong kesore nganti saiki. Ana wong arep nembang kowe ngomong kari jul kowe ngomong kapan nembangku aku arep pamer swara karo penonton semenake. Dah malah omong dhewe no. Lah iya. Wis ngono ndang tembang. Ayo. Bismillahirrahmanirrahim. Wah iya. Oke, iki spiritual. Oh nggih no ya wis kaji kok ya. Sepiro Jo Tejo? Tejo sapa to? Sing geder iki lho. Ayo. Ngapa? Kok iso? Wong semene do ngenteni suaraku kabeh. Heeh. Nggih wong semene ngenteni jenengan arep nguntapke kok keluargane ya ngenteni. Masamu modal kok. Ora. Wasi tadi. Wasitati saking Prawinasis ngelingono wong urip ing donya Nano. nano Ya cakepane no kene iki ancer-ancer kok. oh ancer-ancer kaya golek alamat ya ancer-ancer bebasan mau mampir ngombe Jos, lanjut. salat kang limang waktu Terus kudu tansah dipun
apa iku cagak agama pakartikan luhur ngedoken tumindak mungkar yakti urip mangya tentrem lahir batin bejo donya kok nesu yo ora. Kok nesu ki ngapa? Ini napase slantek lah didedeke. Lah yo ngenteni gong kok yo. Kowe nek kali nuthuk kotak lek kene iki lho. Ngenteni gong gong ketemu ning kono ora lunga-lunga dinteni. Wong ora sabar kowe ya. Aku dudu sabar, aku gareng kok. Iya. Niki kula kentunake Karang Taruna Semut. Semut Weh. Karang Taruna kok semut iki lho. Semangat pemuda tumang. Gawe singkatan apik. Ayo genan Mas. Sing ditiru ki semut. Semut selalu bersatu dalam situasi apapun. Amin, amin. Yo, saiki buka celuk saka Mbak Dita. Dilanggamke dhisik. Monggo. Yo Mbak Dita. Yen wancine tansah dieleke wis wancine padha nindakake terus lumayan wae sembahyang tapi wajib gawe pangeran soleh hati jagae agama timbang
nuwun sampun dipun aturaken pepeling. Ayo monggo lenggah malih. Matur nuwun. Kecuali Mbak Dita keri ning kono sih, Mbak. Dita aja kesusu angkrem ning kene. Kesusu angkrem. Ayo teno sing diperintah telu kok. Mas Gareng. Nun. Acara rangkaian menika kathah sanget. Leres. Perlombaan antar RT RW, gitu. Lomba HUTRI dan olahraga. Nggih. Terus pagelaran campur sari. Reok Krida Turangga Diprok. Wah, apik meni. Reok Krida Turangga Diprok. Sing genah to jenenge mosok. Nggih, saestu niku dari Cepogo. Lah sing numpaki piye jarane Deprok. Iya. Terus pagelaran wayang dalu niki. Leres, Mas. Niki nuduhke yen piyai kene iki sih tresna karo bangsane dhewe. Cocok. Kados 17 nggih hari merdeka niku awake dhewe ora melu berjuang mung kari ngopeni kamardikan yang diraih dening para pahlawan. Betul. Mari diisi dengan hal-hal yang positif. Ya kaya ngene iki Mas. Nggih. Gandeng ora meru berjuang, ora melu perang, mosok mung arep urunan 17-ane kok wegah rak ya kebangetan to niku. Iya, lah nggih ngoten nggih mboten sah urip campur wong. Ah nggih, nek piyai kene kompak kabeh. Cocok Mas, cocok matur nuwun. Yo, aku tak nyuwun gelang alit. Gelang alit. Menika gagrak Banyuwangen, lagu saking Banyuwangi. Oh, Banyuwangi. Ayo, Produk Banyuwangi. Produk Banyuwangi, gelang alit. Kota budaya. Nggih, mula awake dhewe harus napa nggih, memperkenalkan budaya-budaya Indonesia Yang ada. nggih. Ya Mbak dibawani sik umbul-umbul belambiangan. Sampeyan bawa Mas Gareng sing bagian jengleng. Monggo, ayo. Mambiat, ayo. Mambiat mayone Mambiat mayone awas, jengleng yo. Yop. Nek diwane niki ora apa-apa. Aku angger karo Wani wedok. ora? Ora wis ora. Siti era wani. Aku ki golek wong wedok angger sing wani ngono ki wedi. Aku golek wong wedok sing gampang diapusi. Apa cempe wedok ayo. Ora sudi. Iya. Mulane aku golek cempe. Yo. Suwarane Jenglenge. Yo. Meno. Yo. Gandeng belambiangan. Gendeng belambiangan. Mas. Op. Ya. Ora tak kapak-kapakne lho. Wah, kowe nyerang. Aku Jaya Indo no. Nyarambiai Nusantara. Wong edan. Apa ta? Kowe niat ngendangi apa ora? Lah ngopo ge kendangan penak ngono Lho kok. kendang kene wis kadung obah ngono manutuhi kendang iki. Ayo. Banyu wangi kelan kenang wetan sakarang Jenglenge. Awas jengleng. Oh. Ayo. Lah. Nino. Lar lan kidul sangkar Kanggo liwat. Yo. Belambiangan Belambiangan. Ya, Mbak. aja takkan
tanah India Bumelyaring yo Taman Sari Nusantara belanjakan Bumelyaring Taman Sari Nusantara Monggo ayo diaturke gelang alit. Monggo. Ya Mas. Terima kasih wis diaturke gelang alit dening Mbak Dita Intawati. Nggih. Yo, Mbak Ayu, kene Mbak Ayu, monggo. Wah, Ayo rene. iki. Yo, monggo. Turuk, yo. Yo. Ayo, Ayo. Kok blok arep nyanyi apa iki? Oh ya aja ta, piye ayune kaya ngono. Kok sia-sia Lah to, kowe mau Mas? jare jenengmu aku kok blok. Ya ora. Kira aku bendono mburi. Bendono Apa anu? Tak udang si walah kenci. Kok iso walang kenci ngapa? Apa mau Si jenenge? walang kanci, walang kenci ya. Aku kula nyekel kenci kok. Kula nyuwun malik pelok. Ayo, malik pelok Mbah, Baris. Ayo, Mbah. Wah. Bawa Nyidam Sari, Mas Gareng Gandrung Ayu. Ayo. Saya bawa sapa? Jenengan oh. Ora piye ya. Wong suarane elok. Aku meneh 50 durung cair. Jenengan gandrung putune, Mbah. Wah, ora apa-apa anane kowe kok. Ah ngene iki lho, kowe ra do ngekeki 50 iki sing serik ora aku tok. Sapa? Pak Kades ya serik.
Ora. Oh, Pak Kades dukung aku kok. Alah. Ayo. Duh, wong ayu. Ora usah dikandani kaya amatir kowe. Ya. Ya Nembang wis. kaya. Dan, ayo. Pertama piye? Duh wong. Ayu. Duh wong ayu. Pepujane ngati. Ngopo? Napa? Samene lho, masih aku elek sing disuting ya aku tok lho. Nggih, heeh disyuting Mas, di close up. Kok pinggire kayak kembang. Ya. Ora dikai Yasin ngono. Ora. Kok kaya buku Yasinan kayak kembang. Anu. Kaya ngene. Wong nandang asmara. Anu. Cah ini di Kuwi lho ning kono kok ya. Lah, alah. kengisoran kok, Nduk. Apa mung awakku dhewe. Nanu. Aduh dewa. Jawa Tengah welas sono mring mami sukapan katekan jejer lan wong ayu upama si aku manut sing gede upama si Ronah Kodo. kene kowe yo apal kok kowe wae sing ora wajibane dhewe-dhewe kok. upama sirana kuda tanpa prau sat-sat sara ing jala adri nyidam sarias Jenengane napa ngoten niku? ora disuwuke nah. Yo, saiki tibane langgame nyidam sari. Monggo. Ayo Mbak Ayu, monggo. Monggo, ayo. Apa masih sekar malati aku kumbang nyidam sari. Apa masih malati wong nangis aku katakan
dhewe siji yo, ayo. Yo, jengleke yuk. Mas Gareng yo. Yo, ayo. Jengleke yuk, awas. Mas Gareng. Yo, ayo yuk. Yo. Ya. Jenglek. Mas Gareng. Ayo. Mas Gareng. Wayah wengi. Ayo yuk. Jengleke. Hop, jenglengmu pas tak tambahi 50.000. Ayo. Atur nur Pak Bayu. Ah. Ketemu Pak De. Jenglenge pas. Pasak. Coba. Ayo. Wayah wengi. Ayo yuk. Nah. Ora pas. Wong sing tak tresnani. Ayo yuk. Awas. Yuk. Hop. Pas meneh tak tambahi 50 meneh yo iki jatah. Atur nuwun. Iya. Seket Pak De. 50.000. Kosek. Oh, bapak nesu piye jare dijengleng. 50.000 selawe ide. Ya. Ayo, ayo yuk. Wayah wengi udan pipis ramu suwe. Wis pas. Pas. Ya pas entek dite ya. Tenang Pak De, tenang. Pas. Oh, alah TLK. Pak De. Wis, pokoke dalange bengi iki TLK. Napa TLK niku? Telek. Aku mbok gawe-gawe iki ora nesu, sing ora trimo Pak Kades. Alah. Oh, Pak Kades mboten napa-napa. Pak Kades ra apa-apa kok ora trimo piye. Gawe-gawe iki Pak Kades yo krasa. Ya ora lho, Pak Kades malah Alah wis. malah gemujeng lho. Gemujeng lho. Pokoke bengi iki Napa? Bayu kalah karo wedokan-wedokan. Tenang Pak De niki lho, Pak De. Lho, niki. Apa? Enten niki. Selesai 50 ya apa? Iki lho bar iki lho Pak Kades 100. Alah. Ora usah ado-ado, ora usah Pak Kades iki lho. Iki aku sing duwe 250. Lho, niku lho Pak De. Wis, ora usah joget, ora usah ngopo-ngopo iki mantek. Lho, Pak Bayu lomo lho Pak De. Wes tenan. Tenan iki. Asli lho. Asli. Kula mung tekon mang jawab. Ah, Sapi suarane piye? mo. Mo ya wis, dikeki ora gelem. Jane nek gelem ya tak keke. Wis, kok ketemu ning Paten Sanga ya.